nrimo ana ing pandum dadi kekasihing pangeran nanging akeh wong kang kurang golek uwuh kanggo nyandang ora ana ati sumeleh tansah gongso uripe nuruti hawa nafsune bakal gedhon tembe burine yen rumangsa nrimo pandume iku dadi pepestine nrimo takdir apa anane Allah paring sekabehe la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah